sak siang niki awit enjang dumugi sameneika wonten bebasan Purwo Madya Wasana, Purwo Kawitan, Madya Tengah Wasana rampunge. Kata klenta klenta mengatur nyuwun pangapunten wonten tembang lan tembung sedaya wau ing pangajap namung kangge gegojekan. Niki teh sisa tembang maneh mriki wonten Dewa Tresno sasarengan Nyu Arisa. Ayo ayo Kang Ademin. Merek aja dua-dua. Nah wis kedamo kulo ngenteni iki ngenteni diko aku tresno nanging keloro-loro. Apa dek? Aduh gemas, apa kudu nekat? Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ero, yen wes nasib tekaku. Jebul kowe, wes ono sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Dik terus terang bae aku bingung. Lah ya bingung bunuh diri ngana sebab awakmu wis ana sing duweni. Masa? Heeh. Jami cinta nanging aku eling lawan coro bakal tak parani. Yo, bosa wici si palia tak ugemi. Kudu sabar lan paten tak enteni. Oh, yen mengono ya bareng sedongo hanya nyewon marang Dewa Tresno. Yo Firly video spotty hae hae cinta padamu orang ero yen wis kasih tekaku. Jebul kowe wis ono sing duwe. Aku bingung kok kene dadine. Sehidup semati
mencinta nanging aku eling lawan coro bakal tak parani. Yuk kuasa wiji si paling tak ugemi kudu sabar lan telaten tak enteni. Oh yen mengono ya bareng kedongong hanya nyowon marang dewa tresno hanya nyuwun marang dewa tresno. Yuk nuwun-nuwun sewu pindah malih kula ngaturaken wijo jengkang kalian kawula sarencang kursa sepina malih sedoyo kelepatan kelalan yang kapunten panutup ngatur bila itu dikali daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat pilih.